Ketika Anda punya uang 1 juta, nyangoni anak neng TK 5.000, ini bagus karena uang nggak jadi idikhor, ada yang keluar, ono sing milih. Tapi kalau nggak sido nyangoni anak, berarti Anda menyimpan uang. Iso wae Allah nyalano kowe mergo terlalu menyimpan uang di mana uang itu gak ono gunane. Artinya 5.000 keluar dari Anda ini gak ada gunanya. Artinya sudi iso wae Allah nyalano kowe berlebihan kowe nyimpen uang. Wong ape metu 5.000 kok ora oleh. Sementara bagi bakul mak-mak sing larat utawa ibu-ibu sing larat, dia kerja terhormat. Menghindari jaluk, menghindari tomak dekne dagangan ning SD ning TK. Dan uang 5.000 sangat berarti bagi dia. Apalagi yang berpikir begini, misalnya uang 10, 5.000 uang 10 rasa ketahui. Bagi dia sangat berarti. Kue ngecolok duit 5.000 gak berarti, tapi bagi penerimanya berarti. Nah, jangan-jangan yang berlebihan ini kita, tapi uang fakir terbiasa darahnya israf itu mergo ngetokno duit 5.000. Jangan-jangan israfnya justru setelah, karena kita tidak mengeluarkan, mergo berlebihan nyimpen duit 1 juta, sing urung jelas fungsi. Paham ya? Terus pun masyhur ya, pun masyhur tengko edai hikam, tengko edai tiang-tiang usul. Nak tiang niku saged urip tanpa sebab, wis makome makom tanpa sebab. Niku nak kepengin makom tajrid, kan makom populer itu tajrid mbek sebab. Tajrid misalnya tiang tawakal mau ngurusi agamane Allah, ya ora mikir duit, ora mikir pangkat. Terus gara-gara spesial niku tiang sing ngaji kata, sing istifadah kata. Roh wong roh raine dekne eling pangeran. Nak wong roh raine dekne eling pangeran, ya kuwi terusno. Berarti dekne bener diparingi makom tajrid. Tapi swalian ana wong kerja gara-gara kerja duwe pabrik, duwe toko gede sing kerja akeh rumah cayate mono melarat iso kerja. Terus gara-gara transaksi toko akeh wong golek kebutuhan yo gampang ngasilo beberapa akibat apik. Ya iku kudu diterusno. Dadi makom apa wae sing ndadekno hasil ya hasil indawa iku kudu diterusno. Mergo nek ndadekno kasil bukti makom iku diridani Allah Subhanahu wa taala. Jadi misalnya contoh gampang ya. Contoh gampang kan. Abdurrahman bin Auf itu yang sugih. Niku sekali kafilahnya datang dari Cina, dari Syam. Itu Madinah sampai hurat saking akeh kafilah ribuan unta nggawa dagangane. Tapi gara-gara iku kathah pekerja, kathah transaksi. Paham ya, kata pekerja, kata transaksi dan Rasulullah piyambak kebutuhannya tercukupi, kebutuhannya sahabat tercukupi. Niku akhirnya dekne dadi al-asyrah al-mubasysyirina bil jannah barokah sinten sugih. Dan nak ngono ya terusno. Paham ya, nak ngono nggih napa? Diterusno. Terus wonten tiyang niku makome tajrid kados Abdul Qasim Al-Junaidi, kados Abu Yazid Al-Bustami. Saurip-uripe mau eling pangeran, gak mikir duit. Lah sing rawan salah iku makom tajrid iki ngono. Mergo makom tajrid itu alamate sitok. Alladzina idza ru'u dzikirallah. Kowe nak pancen wali tenan keramat tenan iku ora mergawe. Terus kowe mulang ibadah. Terus pangeran negeri kowe pancen di dhuwit ya dicukupi, tapi alamate ku sitok. Alladzina idza ru'u dzikirallah. Nak wong delok wajahe, wong-wong para pangeran gampang wong ketika wajah didelok iku dzikirallah, terus Allah dadi disebut. Jadi wong ra wajah Abu Yazid, ra wajah Syabdul Qadir Jilani. Terus mesti eling pangeran wong kok ngono parek mbek pangeran. Terus wong duwe cita-cita parek pangeran liwat wong iku. Zaman akhir ora wong sing kecolok wali keramat, wong ora raine wong kok penake ngono duwe akeh lha wis padha musibah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mane tarife wali ku tengene kitab-kitab niku alladzina idza ru'u dzikirallah. Wong sing nalikane didelok wajahe ngelingno ning Allah. Paham ya niku. Jadi alamatnya gini gua pokoknya pilihannya alamat tuh anggar kue tiga imakom kok dadekno kue parek Allah utawa ono hasile iku terus. Soale ke ditekdir jadi satpam kok ngerasa tambah tawadhu gara-gara pekerjaan cara lahir iki hina ya iku terusno. Kue ditekdir fakir dadekno tawadhu ya terusno bre. Tapi nek dadekno putus asa lereni paham ya fakir sing mareni putus asa gini apa lereni. Nah kalau iso lereni piye ya putus asane dilereni paham ya. Misalnya iso lereni fakire nggih lereni putus asa nih, pokoknya kudu sing ora bener-bener dihentikan, paham ya? Sing ora bener-bener napa dihentikan. Eling-eling dadi min alamati iqamatil haqala ka fi syai'i iqamatuhu iyyaka fihi ma husulin nataiki. Di alamate barang bener
Mulane kalau tak cerita sithik ini. Abu Yazid Al-Bustami ini gak ada murid senengane iku ibadah. Senengane sholat sunat atau apa dilakoni, puasa dilakoni. Tapi dia itu tidak bisa wusul, gak iso mukasyafah. Sementara murid-muridnya beliau sing kerja ning pasar, ikhlas, cepat mukasyafah. Si murid tadi itu akhirnya tanya, di rumah tenan, ya Ustadz, kenapa saya tidak bisa mukasyafah? Padahal ibadah saya ini lebih baik ketimbang mereka. Jadi Abu Yazid, kamu tidak akan bisa. Mbok kasih resep saya supaya cepat mukasyafah, lantas tadi Anda tidak akan mampu. Terus akhirnya aku ngerti resepnya kowe ben mukasyafah. Nopo? Kowe dagangan kacang ini terus panggul ning pasar. Kudu mbok angkat mbek siram. Panggul ning pasar dagangno. Engko nek wis dagangno kacang iku payu, terus kena cacili-cili ben tuku permen. Terus omongno ning cacili-cili mau, sing darani kowe edan dikek akeh. Sing darani waras ora dikei. Soale nomor 1 kowe dagangan ning pasar dol dhewe. Kacange pangkul ning siram ning dasem. Wah muruah niku ngrusak muruahku lho. Lah ya iku semare kira usul. Ibadah mergo takabur. Jadi kadang kita menikmati ibadah kaya riyadhah, dalail, kadang sholat sunat. Terus kepengen usul. Karena kita punya keangkuhan, yaitu kita menganggap ibadah sing dagangan ning pasar tidak ibadah. Sehingga ini kriminal cara Allah Subhanahu wa taala. Misalnya wong sing kecelok wong alim, misalnya kerja ning pabrik utawa ning penerbitan utawa ning biro apa. Kadang-kadang ngrasa ino, sing darani ibadah ya mulang ya salat qobliyah ba'diyah. Tapi masalahnya setan pinter terus mencepelekan ibadah-ibadah masyarakat kaya kerja kaya ning pasar. Niku ya jenenge takab. Iku paling angel ning gone bab noto ati. Mane tawasul mbek guru, ulama, mbek tawasul mbek nabi. Kadang mati tawasul mbek ulama. Ora krana ulama iku luwih hebat timbang nabi boten. Kadang wong langsung nyebut nabi itu keangkuhan. Mergo mau nyebut wong biasa, nyebute sing keren-keren saja. Iku paling angel ning bab toreko. Iku lho balene malih paling angel teng bab napa toreko. Mulane Abu Yazid nate sombong, ya sombonge wali. Abdul Qasim Al-Junaidi. Kowe aja geman nyebut nabi ning ngarepku, nyebut aku wae ben cepet. Suatu saat gurune murid-muridnya jajal nyebut Nabi, gak mandi-mandi, nyebut beliau mandi. Itu ditafsirkan ternyata betul. Kadang nyebut yang keren saja tuh keangkuhan. Mergo mau ngakoni fungsine gurune tapi langsung Rasulullah. Sementara Rasulullah dhewe ngajarno kita ngakoni silsilah mergo kita ora Rasulullah baru kae guru. Lha iku repot. Mane kowe aja nyucup langsung wali songo, gurumu sing elek-elek iku ya cucup. Mergo kowe langsung wali songo kadang kuan ziarah makome guru mau mergo ora keren. Pemenan apa kok guru mesti nggo tantangan wedhus malah itu kan. Tapi nak wali-wali keren. Iku kadang-kadang kita itu begitu. Lha ku paling angel ning bab usul. Tenan nggih kula mboten sombong. Kula pertama alim, nggih pertama saged maca kitab sering diceritani bapak. Ana murid telu bareng kerem ning segara. Sing loro muni ya Allah tambah kerem. Sing sitok nyebut gurune gak kerem. Tapi tentu cerita ini ditentang oleh orang-orang yang tidak merasakan hadal ilmu, tidak punya dzauq. Ketika 3 orang akhirnya takok gurune, iya, kowe bareng kerem sombong, eling langsung Allah. Kowe eling Allah pergo sombong. Kowe eling gede. Sing murid isi tok tawaduk, tetep tawasul mbek gurune. Itu kan akhirnya barang wis karem banget mbek gurune ditulung. Wis saiki tak syafaati. Terus ketika tanya, ya guru saya kenapa saya nyebut Allah malah kerem sing nyebut jenengan kok gak. Iya kowe mergo nyebut Allah iku sombong. Rumah samu kowe langsung ke Allah. Allah di sunah ke Allah lewat guru, lewat wong tua, lewat jasane wong akeh. Sementara murid sisi tak tawadhu. Maka memilih aku sing langsung eling Allah di bisnisno. Maka memilih aku sing langsung eling Allah. Memang ini kontroversi dalam ilmu tauhid, dalam disiplin ilmu sunnah sekarang. Tapi di cerita wali itu biasa. Nah takono Gus Asim sing ora rasani dunia iki takono Ki Misbah. Kula niku Ki Misbah. Niki cerita ilmu mawon. Saya itu punya sanad mutlak ijazah-ijazah Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani. Punya kitabnya. Saya punya sanad mutlak dari Said Ahmad.
Banyak yang pernah haji, pernah umroh punya sanad mutlak dari guru besar. Tapi syarat yang saya pakai ya yang saya pernah ngaji di sarang, mungkin guru biasa. Karena terus, ya memang syarat ini penting, tapi kadang bagi orang itu keangkuhan. Masuk misalnya Ruhin ngaji takrib, misalnya Lukman ngaji Jurumiyah, masuk langsung Syekh Yasin bin Isa Al-Badan. Nah, yuk ngaji ke Bukur Tubi, Bosopo, artinya kan yuk guru-guru musolanya. Tapi guru-guru musola ini akan tewas setelah kita ngaji Syekh gede. Paham ya? Artinya kayak nyebut Syekh gede ini enggak, kadang itu keangkuhan, mereka ora siap di guru sing saiki serah keren. Kemudian nak guru musmarat, esuk-esuk gawe dagangan yang pasar, ditang barang, kan terus siap dengan aku iku guru. Atau gurumu ayo nek serah siap kowe, paham ya? Jadi keangkuhan kita Masya Allah, melani kadang diancam Rasulullah malam yaskurin nas lam yaskurillah. Itu kan ancaman yang biasa. Normalnya wong syukur Allah langsung kan ngetokno tauhid, tapi ajarannya Nabi ndak malah ngancam malam yaskurin nas lam yaskurillah. Sing nyukuri manusa ora iso. Ki misale kowe iso usul ning Allah liwat hikam, sing mulang hikam sapa? Liwat ihya sing mulang kowe ihya sapa? Kowe langsung tawasil Imam Ghazali. Imam Ghazali dia kenal kowe. Mungkin aku mbek Imam Ghazali jelas keren Imam Ghazali, tapi sing terang ihya ning kowe iku sapa? Jadi cara mata rantai, Rasulullah panjang rantai induk, tapi mata rantai ini butuh rantai-rantai kecil sing dadekno kowe. Tok Rasulullah rantai-rantai kecil wae mbok langkahi, terus menculot ae Rasulullah takok, cuma asal usulum konti kan ora jelas. Niku anak zina dan jadah paham ya. Mulane nek gone ilmu tasawuf man ta'allama bila sayyin fasayhu setan. Niku memang logikanya begitu, musalsal itu begitu. Mulane kula nu gadah silsilah saking bapak, saking guru-guru ning Quran. Kula gadah silsilah Quran nggih kata silsilah kitab kita. Memang pernah ngaji khatam. Bahwa kita punya Quran ya, tapi pernah ngaji khatam. Kula ngaji hikam kalian Mbah Mun Jamul Jame, ngaji banyak. Dan memang saya ngaji. Saya ini wong mboten gagah-gagah. Kiai ini sing mulang pesolatan, sing dadekne iso maca Quran, sing saiki makome patoke sing cancangan wedhus, gak tau diziarahi. Wali songo sing adoh ngentekno dhuwit diziarahi. Jarene sing berjasa ning Islame wong Jawa, ya berjasa mek kowe badi barang iku perkarane paham ya. Untuk selisih barang lho terus badi. Lha iku nata ati paling angel. Mulane jare ithaf sing nyarai ihya. Makna qauli Abil Yazid hakadha. Orang menyebut langsung Rasulullah menafikan guru adalah keangkuhan dan itu tidak dikehendaki Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bukannya kita terus kiai bisa ditawasulin, ini bukan urusan tawasul, nggak perlu bentuknya tawasul. Tapi kita kadang berbentuknya mata rantai. Mulane ngendikan Imam Muslim, inna hadzal din, inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Ini ilmu itu agama, maka kamu harus melihat dari mana agama ini Anda ambil. Kue kudu duwe sanad. Iki ko iki. Tapi ora sanad gagah-gagahan, sanad mutlak. Ana kitabe terus mbok pelajari mboten ya pancen mulazim. Memang kita ngaji. Wong ngaji mulai alit pertama SD mondok. Jadi kitab napa mawon kita jihad. Saiki wong gagah-gagahan. Ana wong alim kok Mekah, mboko Yaman, mboko Mesir teko. Kok kitab gede terus aja tukum kobilna bermulah kondo isanate mbek sahiku bareng orang-orang masar kula murid jenengan dari sahiku man anta kowe sapa atau guru musala 5 tahun mulang roh geblok wah iku langsung kenal kowe orang-orang masar kowe to jong-jong ya kadang iku manusa nyebut wong gedhe kadang keangkuhan iku paling angel nek bab usul malane malam yaskurin nasa lanes. Kalau nu buatan sombong, kalau nu sering nak kundangan teng desa. Tak biasanya kiai dikai 20.000, 10.000. Ya 10.000 tenang nih. Ya agak kiai sing sombong muni ngene. Kaya lha Gus kiai cek loro de wong ora regani kiai 10.000 kok dikai. Iku kena gopo. Lha udah dikai yo pintu pisan. Ora roh gunane kok mbok simpen. Nak kowe muni iki kena gopo ya ana wong blok apa padha kiai ini gejlokan yo ane. Tapi nak kula nu mboten. Nah mboten tak takokno bojo kula. Kula nu sering disangoni tiyang 10.000 kalian tiyang randu. Tak kandhani bojoku, Dik. Iki kudu mbok tuku beras. Ben aku kowe tau mangan duwe mau melarat. Ben ngrasa utang jasa be wong melarat. Haram nang mbok tukono liyane beras. Lah agak cukup. Tak tambahi pokoke sementing ana duwe iki.
Biha anak kula tak omongi bahwa kowe tahu mangan duit yang melarat. Ya karena tak ini hati ngilangi takabur, paham? Niati ngilangi takabur. Begitu juga nak dikai duit wong 1 juta sangka wong sing misale rodok syubhat, ya tak pangan. Nggo ngergani sing ngekek. Mulane ngendikane Abdul Hasan Asyadali, kulo minto ami fasaqatil muslimin, kowe kudu tahu mangan donya fasake wong Islam. Niati wae tawaduk mbek pangeran. Ben fasek-fasek sithik dunyane pangeran pangan. Daripada kira gelem mangan mergo takabur ngrasa iku dosa gedhe. Iku luwih dosa gedhe tinimbang kowe mangan. Mergo wong ora duwe pilihan ketika Anda la takul, misalnya aku ora tau mangan salam templek ruhin. Takabur ora ker dadi sawangane sok suci tapi dadine takabur. Iku luwih dosa gedhe tinimbang kowe mangan subhat. Pak pilihannya malah penak, tuh enak buat pangan kan, wes warak, gak tak kabur, maksudnya jadi agama ras penak. Lah ya wes warak, gak tak kabur. Tapi orang keluargen tuh ya warak tok, mari repot tuh atur bangsa keluargen itu. Jadi kul minto ami fasaqatil muslim. Lalu penak tiga duit uang disalami tembak, itu sebagian buat pangan, gue ngilangi takabur, sebagian gue ngilangi takabur. Timbang kowe curiga syubhat ndadekno takabur. Sale dikai pejabat, wong kok ora duit haram, duit korupsi ra tak pangan ngene-ngene. Suudzon tok wis melukai wong Islam. Pemene kowe dhewe gak yakin. Nah misalnya aku yakin Gus iku duit kok korupsi, malah aku mau mangan. Lah nek yakin kok korupsi, mau ora usah mbok tampa kewajiban nasihati, Pak aja korupsi lah dosa gedhe kowe ya ora wani. Memang kamu kena yakin korupsi terus ana kitab berikutnya kena yakin salah wajib nahi mung kowe ya ora wani. Betul-betul ora wani semeneng wae. Itu paling angel dadi eling-eling ya terus kenapa di kitab-kitab usul pentingnya guru. Ora kok kita luwih hebat timbang Rasulullah itu mboten mungkin. Abu Yazid luwih hebat timbang Rasulullah nggih mboten mungkin. Tapi kadang wong nyebut guru iku krana keangkuhan. Nanti kalau senang dengar tentang Quran, sing beredar tentang sak dunia ni, sebagai wafir ya, wa misalnya saya hina, sampai satu walil huzat, wal musafirin, wal hujat, buah kono dengar no kabeh. Wa masur sultanana sultanal muslimin, wansur wuzara'ahu wa wukala'ahu wa asakirahum bah. Biaya kita ibadah tenang, mergoro presiden, ana menteri, bo fasek, bo ratu ngajum no pikir. Lalu nak ada orang jadi presiden, kan jadi bupati, terus kini kon noto kantor pos, malah hidungnya, kan? Dia temukan. Ono petinggi, lo sering jagoan petinggi guyon. Gus, jangan wakrab Gus petinggi. Wadah petinggi kelakuan yang ini. Lah, ada dalam petinggi itu sanggup bukan jadi petinggi malah lara kabeh tau. Sanggup bae dek nek diutus pangeran ngayem aku mulang. Mau nakbar tuh. Ini bener tuh wansur wuzara'ahu wa waqala'ahu wa asaklam wansur al-hujjat wal huzat wa wal musafirin tukang keluyuran tuh gak ada pisan iku yang ngerameni donya ngene tak seneng donga Quran tak angen-angen suaras tenan apik tenan modele diawur drongakno kabeh al musafir al huzat al musafirin soal nama momen ana donga tahlilan soal nama kanun besar arti wa waria baria artine cek sing mati dipendem cek sing mati kecemplung segoro lah ya baria kan mati darat wa baria. Lah iki kamare cek sing mati kecemplung darat, cek kecemplung sekarang pun nama kanu, cek gak wetan, cek gak kulat nama kanu musarikil arti wa maukhur beriha wa bahriha wa duman. Lah itu bener, ngilangi apa? Sombong. Cuma sing maca ora paham iki sajane ku donga tawaduk luar biasa. Kasusé mok sitok sing maca ora paham. Orang kisah nang anak kiai mimpin tahlil udah ngono kalau amin tenan. Kalau sering takut, Gus aminnya kok tenanan, itu dongo ngawur tapi hebat. Oh, wal musafirin wal huzat wajar huzat tukang perang tukang jet wal musafirin tukang keluyuran yo. Ya mergo kabeh ana gunane. Wong sing ngluyur terus mulai resno bis, paham ya. Iku cara pangeran yo ana napa gunane. Lan kula gak ada fatwa ya dan ini saya tanggung jawab ning ngarepe pangeran. Iki rung ana tenan sampean lakoni nek ben para pangeran. Fatwa ini gampang. Ketika saya punya uang 1 juta, saya sering sekali punya uang 1 juta. Terus anak kula Hasan misalnya anak kula niki sing nyata. SD kelas kali. Mbuh dina tuku manuk, kadang tuku iwak, regane 3.000, kadang 2.000, kadang tuku anak welut, lele wae. Bariku ya ora gunane tuku mainan juga didol. Ya gak dipakai tuku sajan ya ora dintekno.
Saya sering ditegur istri saya. Gus ora dipangan kok jenengan tuku. Kadang wis tuku iwak koi bedino tuku iwak ya ora dinggo. Nah, kita ini terbiasa be ajaran fikih sing darani boros iku tabdzir. Dadi nak ngekeki blonjo anak tasarruf kok ora dinggo jenenge apa tabdzir. Tapi fikih kita mau separuh itu fikih goblok. Sebenarnya fikih yang ngaramno iddikhar atau ikhtikar. Lagi tuh misal fakir yang ngaramno iddikhar atau ikhtikar. Cuma keliru nih fakir ngaramno iki mau ning bab kot, iku nyimpen makanan pokok. Sajane ndak harus itu. Ketika Anda punya uang 1 juta, nyangoni anak ning TK 5.000. Rungono nggih. Anda punya uang 1 juta, nyangoni anak 5.000 ini bagus karena uang ndak jadi iddikhar, ada yang keluar, ono sing milih. Tapi kalau gak sido nyangoni anak, berarti Anda menyimpan uang. Iso wae Allah nyalano kowe mergo terlalu menyimpan uang di mana uang itu gak ono gunane. Artinya 5.000 keluar dari Anda ini gak ada gunanya. Artinya sudi iso wae Allah nyalano kowe berlebihan kowe nyimpen uang. Wong ape metu 5.000 kok ora oleh. Sementara bagi bakul mak-mak sing larat utawa ibu-ibu sing larat, dia kerja terhormat. Menghindari jaluk, menghindari tomak, dene dagangan ning SD ning TK. Dan uang 5.000 sangat berarti bagi dia. Apalagi yang berpikir begini, misalnya uang 10, 5.000 uang 10 rasa ketahui. Bagi dia sangat berarti. Kue ngecolok duit 5.000 gak berarti, tapi bagi penerimanya berarti. Nah, jangan-jangan yang berlebihan ini kita, tapi uang fakir terbiasa darani israf itu mergo ngetokno duit 5.000. Jangan-jangan israfnya justru karena kita tidak mengeluarkan, mergo berlebihan nyimpen duit 1 juta. Sing urung jelas fungsi. Paham ya? Sebab itu sing darani berlebihan imma berlebihan tasarrufnya wa imma berlebihan nyimpannya. Lamane agama yo ngaramno tasarruf tabdzir, tapi agama yo ngaramno ikhtikar. Ikhtikar ku nimbun. Lah riyen zaman kita ngaji fikih syariat ikhtikar dosa ku mau nimbun muktab, nggih sing makanan pokok. Tapi siapapun sing duwe nurani yo nimbun apa wae ku masalah. Pokoknya kudu ana bocore, rezeki kudu ana bocore. Banyu nak ramili mambu jare Imam Syafi'i. Jadi kan adik 1 juta kan yo ilek 05.000 lah mili. Sebenarnya ana angine ben ora mambu. Lha iku klirune kita. Jadi nak ditakoki tapi wong tuku ora dipangan. Lha ya tukune tok wis ana faedah kok ngenteni dipangan. Lah kok dibuak dipangan pitik yo kawulane Allah. Wis banget. Pangan kucing yo kawulane. Ora mangsa ora perlu rezeki tapi. Akhirnya sadar bojo nggih Gus niku kawulane ya dulurku kucing pitik bareng dulur kita kabeh ku ya kawulane Allah. Sing nopang kehidupane manusa pitik-pitik iku. Disembelih terus dipangan itu digizi baru bisa mulang pahpoh baru kayak pitik grem sebelah bareng. Rumangsamu ku sapa pitik-pitik ku yo penting. Kecuali ke makani tikus iku keliru. Mergo tikus iku kewan sing kesunatan dipadang. Lah ngenten iki jenenge wusul. Dadi wong aja kok ndelok takdir ning tasarruf tok, tapi wong iso berlebihan fil iddikhar wal ikhtikar. Mulane masyhur Nabi nek di dhuwit ora ditasarrufno ora iso turu. Lagi iki saiki niru iku. Nek di dhuwit ora entek ora lego. Lah iku sing akhire ganggu niru kok niru tasarruf tok. Masyhur Nabi nak kagungan arta. Kok ora nang ditasarruf mau bire iso sare. Mergo jangan-jangan beliau disalahkan dalam ikhtikar. Mulane sinten iki Uwais Al-Qarni niku dadi wali abdal dadi ketuane gara-gara di klambi yo mok loro, duwe pakaian sak kadare. Jadi kuwatir ya nek aku nyimpen beras terus ana wong fakir nuntut aku gara-gara beras mbok simpen aku ora mangan. Tapi nek berasku tak pangan tek kan pangeran ra iso ngisap aku. Lah nang melarat lha kula di ra duwe. Tapi nek aku duwe beras sak pintal karena tangga melarat. Padahal tangga membutuhkan sak kilo pangeran takok, beras sak pintal mbok bakok ya mbok kan. Nah, mulai artinya kan haram itu bisa dari sisi kita nyimpen. Nah, ini kalau suwon nih, sing di anak TK, di anak SD cilik, nah anak kutos 5.000, 10.000, nak ke mampu kayak iya. Tapi kok ngate cacilik boros, wis anak niatem bener, atine cacilik dikendhalekno pangeran, ora usah Cina nemen-nemen, to paham ya, ora usah Cina nemen-nemen. Sanggep bae ngregani wong dagang, wong spesial mergo ora kepen tomak, ora kepen njaluk uang. Kepengen untuk duit secara terhormat, gini gue liwat nopo dagang.
Paham ya? Jadi tabdzir itu min jihatain, imma tabdzir fit tasarruf wa imma berlebihan fil iddikhar. Tenenge lagi berlebihan fil iddikhar. Lha iku ya dadekno usul ning Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Dadi titenane barang bener iku Allah dadekno kowe ning kono ma'af usulin nata. Mumpun kula terusaken. Man abbaro min bisati ihsanihi asmatathul isaatu. Wa man abbaro min bisati ihsanillahi ilaihi lam yusmit idza asa atau lam yasmut idza asaan sami. Man desapane wong ku abbaro iku longgar sapa man. Abbaro iku longgar dalam merasa baik, merasa benar, merasa dapat nikmat. Abbaro sangko kata takbir. Takbir ku ngungkapno kesenengane mbek nikmate Allah. Man desapane wong ku abbaro iku nakbirno sapa man, ngungkapno nikmat sapa man. Utawa mulang sapa man, pokoke abaro saged mulang, saged GR, saged sok entuk nikmat paling akeh. Niku baik, penting baik. Min bisa ihsanihi krana longgare lagi benere wong. Ihsani benere wong. Wong sing ngrasa iso mulang mergo ngrasa lagi ra tau maksiat. Wong ngrasa sedekah mergo lagi ngrasa duwe iki halal. Pokoknya ngerasa sedekah mergo dhuwitku halal tak gekno wong. Ngerasa mulang aku mau lagi gak zina, gak mateni wong, mulang ah. Nak wong mulang atau ngapiki wong mergo berdasar dekne lagi ngerasa apik. Asmatat mongko napa jenenge bisokno, sempunu bisokno. Hu ing man apa alisaatu apa dadi elek, apa alisaatu dadi elek. Asmatat mongko dadi bisokno ing wong apa alisaatu apa dadi elek. Lawa manti sapane wong kok abar iku mau nakbirno sapa man pokoke ngitung nikmat min bisa ti ihsanillahi krana hamparan oleh apike Allah. Bisat maknane hamparan utawa karpet busut bisat itu maknane apa? Cara mriki no. Lemek no. Paham wis pokoke bisat itu maknane saking jembare paham wis. Mulane diarani busut bisat yapsut itu barang sing jembar lemek atau permadani atau kejembaran. Wong sing GR entuk apik mergo min bisa ti ihsanillahi saking jembare oleh ngapiki Allah ilahi maring man lam yasmut mongko ora meneng sapa man ida asa nalikane elek sapa man. Wah niki kok itu paling populer teng ilmu usul. Mun sampeyan ngaji hikam kok paham niki tok wis dadi wali. Wis saliyane sitok-tok iki dadi wali tenan. Ngaten kula rungokno nggih. Misale umume tiyang mbon rungono tenan aja sampai pedhot. Umume tiyang misale sampean dadi kiai to mubalek, sampean dadi kiai to mubalek. Misale bengi bar bodoni wong, to bar ngambung sing dosa, utawa bar ngrasani wong, terus kowe ngrasa dosa. Bar ngrasa dosa mulang terus gak pede. Artinya gak pede, gak percaya diri karena kowe ngrasa dosa. Lah iku pangeran malah tersinggung, berarti Anda saat mulang pede mergo kowe ngrasa bener. Wali aneh kan elek, lah ngerasa bener iku ujug. Nggih ngerasa bener iku ujug. Dadi bener mau separuh tok, pas ngerasa elek aja bener jenenge istighfar, tapi pas mulang pede ujug mergo kowe wah aku lagi ra dosa, lagi ra salah aku mulang pede. Tapi nak kowe mulang utawa ngapiki wong krana cek jembare rahmate Allah kabeh wong berhak entuk. Pas elek lah ya pede, ya rada ngawur yen wali ning dingon rada ngawur, tapi ana apike. Apike mergo yakin jembare ihsane Allah Subhanahu wa taala. Iki penting ya. Dadi mulane min alamatil i'timad alal amal nuksanu roja inda wujudis salah. Alamate kowe percaya ngamal iku nak nalikane rojak kok bar maksiat ora pati ro. Iku angene wong, misale kowe ndonga mbek pangeran. Isuke poso, bumi tahajud. Ndonga koyo mandi-mandi yo. Tapi nek isuke bar bodoni wong. Paham ya? Terus permangan di masjid ra pamit panitia misalnya terus. Wong saleh wae terus rasa dosa ngono ndonga ora pede. Sepuro ta ora ya dosaku akeh. Lha iku cara ilmu usul gak oleh. Nggih cara ilmu usul ora oleh. Mergo berarti kowe pas ndonga pede parek mau mergo krana sok suci. Nah sampean atang klethi carane piye Gus? Carane nggih tak warai iki. Carane membantah utawa menghilangkan was-was sing ra bener. Misale iki Zaid iku esuk bar zina. Jam 8 bodoni wong. Jam 09 naboki wong, pokoke ping 3 kliru terus. Bariku jam 1 ana wong ape ditabrak mobil.
Terus dekne sing ning pinggire sing iso nyelametno dekne tok. Apa kowe wani ngomong ngene? Kok satu tulungi ki wong elek rasa nulung wong. Tetep cara hukum dekne kudu njongkrokno wong iku ben slamet sangka ditabrak mobil. Artinya ngamal apik iku akan apik ila yaumil qiyamah. Artinya gak mungkin kan secara fatwa fikih kowe muni ngene. Zaid oleh nulung wong apik ditabrak mobil. Iku ora oleh mergo dekne bar maksiat. Kaapian iku ora oleh dilakoni wong sing tahu. Kowe wani di syariat ngono. Wani ta ora jawab? Ayo wani ta ora gak wani kan? Lah nek ngono kaapian iku akan apik cek keadaane kita apa wae. Mane ki bar maksiat, mulang yo pede wae, sedekah yo pede wae. Ora krana sok suci karena keapian ora pernah terhalangi, ora pernah dilarang ila yaumil kiamah. Paham ya? Tetapi wong-wong tasawuf sing cek goblok-goblok iku wong ahli ibadah kecenderungane keapian kudu steril. Haji kudu duit halal. Kudu pamit bojo, pamit guru. Kudu yo sepuro tonggo-tonggo kudu ideal. Anak iki ra iso kabeh terus wajib kaji. Ora iso ngono. Iki penyakit yang soleh-soleh sing ora ana ilmu. Dadi keapian kakean syarat. Akhire ora yakin jembari ihsane Allah Subhanahu. Sayyidina Umar mantan preman ning pasar ukat, tukang jotosan. Ketika dekne dadi Islam mlebu dhewe nganti dadi khalifah. Damai. Teka-teka wae wis, rahmat Allah jembar. Abdul Qasim Al-Junaidi tahu kalah pinter pisan, sak umur-umure tahu kalah pinter pisan. Ketemu cah nom nakal. Bareng dekne tobat dadi wali. Kanca wali mbek Abdul Qasim, dadi kelas mene udah undi. Tapi cah nom ngawur mantan-mantan wong ngawur takoki. Ya sob. Menurut kowe wong apik ku piye? Tobat ku piye? Tobat ku ya lali dosa. Jadi ya hadaya takabur hada. Wong kok takaburi ngono, tobat kok lali dosa. Terus dia ambek liwat muni ngene. As-sofa apa nisyanu dzambi ba'da sofa takabur. Eling dosa nek wis bar tobat ku sombong. Wis bariku ilang, cawe pemuda iku ilang. Diwongan nang Nabi Abdul Qasim. Sesuai ngipi ketemu wali-wali senior. Bocah iku bener. Artinya ngene bocah iku bener iki rungono tenan iki macam kudu hati-hati. Masal ojo lakoni pokoke iki ilmu ben mapan. Mau sepakat nggih. Dadi misale maling bar nyopet. Maling bar nyopet jam 09.00 nyopet, jam 10 nyopet, jam 11 nyopet. Terus jam 1 ana cah cilik pe ditabrak utawa pe diculik utawa pe kecelakaan. Kowe wani fatwa maling iki ora oleh nglakoni keapian. Wani gak? Lho wani ora gak wani kan? Artinya keapian selalu halal, selalu jadi syariat ila yaumil qiyamah. Itu saja pegang itu. Paham ya? Lha iku kadang klirune wong awam, nek ana kiai salah mangan dhuwit masjid, nggo mangan dhuwit proposal terus dadi khotib ora sah iku kliru. Oh, dadi khotib sah terus, pokoke barang apik iku. Kaya kowe wong awam tukang bodoni mlebu masjid ya oleh, saiki padha oleh kowe salat yo oleh, aku ngiyai meskipun ora bener. Ya ora padha ora bener ya rame-rame ngamal apik ngono ae sing bener ngono iku, paham nggih. Lho kandhane ora ngandel iki ilmu. Kudu iman ki ora percaya neraka iku iki urusane jebare rahmati Allah yang ngene iki, paham nggih. Wa rahmati wasiat kullasa. Wes walhasil pemuda mau ilang terus Abdul Qasim mikir-mikir jebule tenang. Tenane ngeten nggih. Jare Abdul Qasim, misale wonten tiyang riyen nome tahu maling, tahu korupsi. Zaman kuliah sepacaran gue jangan cawe itu ngalor ngidul. Bariku awal zaman tobat terus dadi kiai. Mandani wong supaya tobat ngene-ngene. Lah nek eling tahu gue jangan cawe itu terus rasih dong kiai. Padahal daerah kono dekne sangat dibutuhkan. Itu berarti nutup semua kiai. Lah padahal kabeh wong di masa lalu buruk. Berarti jutaan orang rasa dakwah ilal khairi. Sementara aku yang ngolehno berarti ada potensi jutaan dai mantan. Ayo mantan preman. Berarti cara potensi gue Islam maslahat pelarangan apa maslahat ngolehno? Dia cuma sing tahu mantan-mantan ini ojo pede ning fasilitas. Jadi pede ning dakwah tapi ojo pede ning fasilitas. Lah klirune iku sak fasilitase pede. Nare dikek dhuwit akeh tersinggung. Lha mantan wong nakal ae kok dak entuk dhuwit akeh. Lah iku klirune iku kok pede nganti tok napa? Mestine pedene mau ngakoni keapi. Itu contoh meneh masalah sugih melarat iki rungono tenan. Ana wong cilike mangan kangelan.
Dhisik kerja nglamar ditolak-tolak, mangan wae utang. Bareng dadi wong sugih duwe miliatan eling zaman marat. Nak mangan ku sithik, jajan yo hati-hati. Lah ora manfaati sekelilinge. Jadi misalnya saking hati-hati tau marat jajan nuruken itu mau ning cendem. Lah kapan kancane dijak marung ning sate ning pizza nak dekne eling mlarate terus. Ya kudu lali ben papono kancane kek 200.000. Wae kan jajan bisa sak warkem. Ya lali iki sing barokah perkara terus lomo elek terus yo. Jadi kadang ngeling-eling salah ku takabur. Mulane jare utama mau nak eling dosa iku jenenge takabur. Wong wis dihapus Allah kese iki dadi wong apik kok eling terus. Iku dadekno kowe ora syukur nikmate dintas dadi wong apik. Wis lalekno wae mau anane rahmate apa. Mulane nek di bab dosa nak cara wong usul justru eling dosa masa lalu iku sombong. Wong saiki dihapus Allah kok mbok eling-eling agak ngergani jasane Allah wis ngapus kuwi. Ya tapi nak kowe ra eling dadi sombong dasar wong elek pas eling keliru pas ra eling. Keliru elek-elek wong dadi keliru kok ping pindho. Paham iki ku ning gone bab paling lek mulane niki didawaken hikam wong sing mulang krana GR dekne apik, nak pas elek dekne dadi bisu mergo ora pede. Tapi nak mulang mergo pede jembare rahmate Allah. Dekne pas elek lah tetep iso mulang mergo isone yakin jembare ihsane Allah Subhanahu wa taala. Dadi waman abbara ala min bisati ihsanillahi ilaihi lam yasmut idza asa. Tapi nak krana ihsane dekne asmatathul isa. Paham geleng-geleng ya. Dadi napa? Man abbara min bisati ihsanihi asmatathul isa. Tapi waman abbara min bisati ihsanillahi ilaihi lam yasmut idza asa. Nanti kalau suwon sing ngaji teng mriki, nak sing nate nakal, nate keliru, nate ra sempurna, nak pas nglakoni apik iku sing pede. Ora krana kita sombong sok suci, tapi keapian akan jadi syariat ila yaumil kiamah. Jadi kadang wong Jawa sing salah alamat, kiai kudu setahir, ana kiai salah iku koyo ora sah. Lah dene salah yo nglakoni apik oleh kok kiai salah nglakoni apik. Iku kula suwure ngoten dilapuri masyarakat, Gus. Wong ngono kok kiai kelakuane ngene-ngene. Terus piye? Kang nglereni dadi kiai ya meneh. Nah, kowe dhewe tau salah berarti ora oleh salat. Salat ora oleh. Lah padha wong iku salat ora oleh meneh. Tapi masalah dekne kiai ku lha kiai ora oleh salah. Ora oleh salah ku nabi, kiai biasa ben wis. Akhirnya kalau jajal loh, sholat ke sini mami. Barang-barang kenapa aku akan bahaya, aku ngimami aku yolah, ngono oke, kira mereka rumah tak ngomong, foto pintu, ben awus. Sing biasa iki, dadi eling-eling kita kudu pakem. Barang apik ora ngarah dilarang ila yaumil qiyamah. Mane ya eling-eling kok iki hebat ya. Dadi wong sing nglakoni kaapian krana ngrasa apik ku nalikane elek dekne kendho. Paham ya? Tapi nek nglakoni apik krana jembare bisa ihsanihi iku lam yasmut idza asa. Jadi kalau suwon jenengan pasti kesempatan apik sing tenanan. Nak menawa keapian iki dadekno ridane Allah Subhanahu wa taala. Mulane bener Quran wae wala taj'alu wa urdatan li aymanikum antabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan. Aja sampai masa lalu sumpah masa lalu kesalahan justru dadekno halangan kowe nglakoni apik. Anak ngono repot. Misale kowe nomom tau maksiat tau pacaran. Suatu saat hidup di satu masyarakat sing ngiyekno kowe. Aku dhewe ora bener kok ngiyai. Wah akhire ning kono ora ono kiai kan. Nek aku pede pakpoh, tiyang kudu takwa ning Allah Subhanahu wa taala. Wah, tetep agama urip. Masih malaikat ning langit senyum-senyum. Ben tau wis gak ana malaikat. Oh, ngomong apik ora oleh. Kok malaikat sing senyum-senyum anggere ketemu kowe terang. Ngomong apik iku ora iso dilarang kok muni. Iya cocok ya mesti ngono. Mun nang andul kula. Wis pokoke pakpoh ngono ae. Wong kudu apik. Ora ono ta masih misale kowe dadi kiai suatu saat ana wong pamit kuliah. Sing hati-hati cung yo, sinau tenanan coba cara sadame ae. Aja kok kowe malah dukung, artine dukung. Aku dhisik pacaran dadi kiai ra apa-apa. Ora mungkin kan syariat ngono ora wis sok suci wae biasa ae. Itu yo kuliah tenanan jamin pacarane yo. Nggih kiai. Salaman dicucuk wis meneng ae diamen.
Lho boten guyon perkara, tapi ngene iki ra krana sok suci mergo min bisa di ihsanillahi taala saking hamparan gedene ihsane Allah. Jadi mulai saiki sing sok suci-suci jangan nganggo hikam. Muga-muga iya, tapi kok atirku ora krana hikam, krana pancen GR tenan. Suci lha iku keliru. Lah saiki ditobati kita longgar mergo saking jembare ihsanillahi ta'ala wa rahmati wasi'at kullasy. Inna rahmati sabaqat ghadabi. Sebagian riwayat apa ghalabat ghadabi. Selawase-lawas rahmatku mbek dukaku iku dhisik rahmatku. Mun kula terusaken iki. Dadi niku kaidah sing masyaallah kudu tenanan iki kudu. Mulane kathah nggih tiyang elek diridani Allah mergo nglakoni kaapian. Nggih, tiyang elek gara-gara nglakoni kaapian diridani Allah. Mergo keelekan masa lalu ora iso nutup pentingnya kaapian. Nggih, keelekan masa lalu ora iso nutup pentingnya napa kaapian. Nek wong awam yo ora. Dadi kiai kudu setahir ora oleh salah. Nah ini salah bolak-balik. Ora ada geneman ngomong dasar wong awam itu. Tasbiku anwarul hukama aqwalahu. Fahaitsu sorotan wir wa salat takbir. Tasbiku disi apa anwarul hukama, apa pira-pira nure wong sing ahli hikmah. Tasbiku disi apa anwarul hukama, apa pira-pira nure wong sing ahli hikmah. Disi aqwalahum ing dawuhe para hukama. Jadi wong-wong sing usul ning Allah atine penuh dengan nur. Bareng penuh dengan nur terus iso ngendikan iso fatwa. Ora kok cangkeme luwih cerdas timbang uteke. Lah niku repot nek ana wong cangkeme luwih cerdas timbang apa uteke. Menurutku uteke cerdas terus bariku lesane ngikuti. Aja kok lesane sing cerdas atine lelet. Lah iku bahaya iku. Omongan ra dipikir bahaya. Tasbiku disi apa anwarul hukama pira-pira nure ahli hikmah. Aqwalahum ing pira-pira dawuhe hukama. Fahaitsu soro mongko sekirane dadi. Fahaitsu soro mongko sekirane dadi apa at-tanwiru apa padangi ati utawa oleh nyinari ati. Wasola dadi tumeka apa at-takbiru nembungno saking kebenaran. Apa at-takbiru nembungno saking kebenaran. Jadi wong nak ahli hikmah tenan, ulama tenan, nure iku luwih kuat. Nure luwih kuat timbang omongane. Jadi omongan kabeh iku berdasar saka nur. Misalnya ngaten nggih niki sing kula alami, sing dialami para ulama riyen-riyen. Misalnya kula nembe merovokasi utawa motivasi tiang-tiang sing tau dosa. Jejer ki fikih. Tapi kula sebagai ki usul ngomong, wis tau dosa lah, wis tetep nglakoni apik. Dosa kok apa lho artine? Ning arepe apa ora ana artine. Dosa mbek iso ngruntuhno rahmate Allah, dosa mbek iso ngruntuhno kekuasaane. Wis kena apik-apik apik nyai-nyai wis ora usah eling dosa. Karena kekuatan ning atine para hukama ngerti, ibarat kerajaan Allah koyo gedung bercakar langit beton. Wong nakal koyo semut sing nakal ning gedung tinggi. Mbok semute bediga sana men mancali gedung gak sikile sing putung. Tapi ora krana sombonge kados Burda iku. Ya nafsula taknati min zallatin azumat innal kaba'ira fil hufranikal lama mila Allah rahmata rabbihi nayak simu wa ta'ti ala hasabil isyani fil kisami. Nafsuku. Sing aran Burda ya mantan wong rapati bener. Tapi ketika tobat maduh Nabi dipetuki Nabi. Dene ngandani apa? Nafsuku awakku. Aja geman ki putus asa. Innal kaba'ira fil ghufrani kalama dosa gedhe ngarepe Allah cemen. Abu Nawas tak dungo ngono. Gusti kula roh dosa kula nu gedhe. Tapi kan ra mungkin Gusti luwih rahmate jenengan kalah gedhe kan ya ora lucu nek jenengan kalah mbek dosaku. Akhirnya dadi wali-wali mergo gak mungkin ngepurane jenengan kalah ambek dosaku. Artinya ngene lho, nek wong alim pahpo, motivasi wong tau dosa kon apik-apik, nure iku krana yakin nek rahmate Allah luwih gedhe timbang dosa. Ora ana niat nyepelekno dosa iku ora ana. Tapi nek wong sing atine elek, lho nek ngono dosa ora gak apa-apa. Lha iku menati jahil, wong wali ora duwe niat natijah ngono iku goblok paham ya. Lah kadang wong sing atine elek ya tetep fi qulubihim maradun
Fazadahum wa marad. Dasar ati bosok. Omongan ngono terus disimpulno. Nak ngono dosa ya ora apa-apa. Nyai mbek dosa ya ora apa-apa. Lho ya ati elek semuni ngono iku sapa blok. Paham ya? Wong-wong wali ku ngomong ngono maksudnya jembare rahmate Allah. Nah keapian enggak bisa terhalangi ila yaumil kiamah kok terus dimafhum. Dosa ora apa-apa sing muni ngono iku sapa? Paham ya? Paham sih kalau maksud itu. Jadi macam itu mulanya nomor sisi kuncinya itu sampai kita ngalami fi qulubihim maradun fazadahum wa marad. Jadi itu sampai kita ngalami au qadzulumatin fi bahril luji yakhshahu mawjum min fawqihi sahab zulumatum ba'duha fawqa ba'd idza akhraja yadahu lam yakad yaruha. Ana ati wis elek repot. Ati elek dikandani barang bener. Wong tau dosa kok oleh ngiyai aturan apa? Tapi saiki mbok walik. Lha ngakoni apik kok dilarang. Sesuk nak ngono aturan ngono wong kafir ora oleh Islam. Kowe wis tau kafir dadi ora oleh Islam lu geleman kok. Kowe wis tau zina ora oleh tobat kudu zina terus. Lah malah walian ajaran kok ngono kowe edan. Mulane kula ana wong abid-abid fatwa kadang kudu tak remes. Wes nek dadi wong abid meneng ae fatwamu resiko besar bagi agama ini. Mulane bener Sayyidina Ali fasadun kabirun alimun mutahaddiqu wa akbaru min hujahilun mutanasi. Mergo wong abid-abid cenderunge fatwa ngoten nek iso. Pokoke wong apik kudu steril. Wong elek koyo ora oleh apik perkarane tau ngono kadang ngono. Lha iku nek diterusno ngruntuhno agama. Iku padha karo muni, wis tau zina ora usah dadi wong apik, tau maling ora usah dadi wong apik. Tapi nek wong saleh-saleh cara fatwa kan gak ngono. Keapian gak bakal dilarang ila yaumil kiamat. Maka api itu jenenge al-masyru', sesuatu yang disyariat. Mulane jogeman dadi abid bodho fatwa nang ibadah ora usah fatwa. Engko nek sekali fatwa fasadun kabirun alimun mutahaddiqu tapi wa akbaru minhu sing luwih gedhe jahilun mutanasiku. Mergo kadang fatwane ku ngawur tenan. Saiki Jakarta itu berapa mantan preman dadi kiai, yo dadi mlakune agama. Mahasiswa sing mantan-mantan pacaran bareng tuwa do tobat ngiyai ning titik khotbah. Wah iku yo ngrameni agama. Rugen mondok sing turu bareng ngiyai yo damai. Wong sing tahu pegatan macam-macam pidato ning nikah mawaddah warahmah. Yo damai padahal dhewe tahu apa? Pegatan. Aja kabeh tahu pegatan terus pidatone mboten napa-napa ana pegatan kok benate. Ora mungkin ajaran kok ngono ajaran opo. Wis tetep apa wae nggih niki nikah kedha mawaddah warahmah insyaallah barokah. Wis ngono ae bar ku mulai. Wis lho ngono ku dalam masyarakat yo lali masa lalune kiai. Wis pokoke ngono. Tapi kita ngono iku mergo yakin bisa diihsanillahi taala mergo saking jembare rahmate Allah. Jadi takbir kita sawangane uraan tapi berangkat saka tanwir, saka nur sing ning ati kita pancen maksiate manusa iku ora bakal bahayani rahmate Allah. Di kula kadang bayangno kena apa wong nakal-nakal kok Sidina Umar, kados Khalid bin Walid atau musuhi Kanjeng Nabi. Nek Allah ngersakno diubar resik dadi khalifah dadi wong paling apik sak donya. Ya perkara tak angen-angen. Misalnya Allah di gedung bercakar langit kok beton, sono semut nakal, bedigasan, nakali semut ndak nganti. Ya sampe nek delok planet galaksi Mars terus delok manusa ora kaya semut ning gedung ngene. Malaikat sing langit ora roh kowe. Pesawat gede-gede lah didelok kok Mars ae ora ketok. Lha iku nang bedigasan nakal ceblok kaya MH kaya macam-macam. Bener ra kecekel nyen ra ketok ning langit cilik-cilik. Cemen cara Allah napa? Cemen mulane burdah ngibur awake ya nafsula taknati min zallatin azuma. Saking dosa sing gedhe innal kaba'ira fil ghufranikal lam. Dadi ora kok nyepelekno dosa lak kabair dibanding sepurane Allah iku kal lama. Koyo barang sepele. Nek nek ngiyai pidato bismillahirrahmanirrahim ning atimu jembar rahmat Allah pah. Bariku istighfar Gusti ini wow boten krana kula sok suci tapi saking jembare rahmate jenengan wis. Bariku ya istighfar ning omah dhewean tapi wis bar pukrule wis bar terus kok. Paham ya dadi sebagian wali yakin tobat sing apik sing lali dosa.
Mas tuh kok lali dosa mboten, dosa eling-eling masa lalu kadang mengganggu kenyamanane Allah Taala, hubungan mbek Allah napa? Taala. Paham iki eling-eling, mulane kowe nak tau disalah-salah kadang ya apike dilalekno. Tapi ora krana sombong, mergo saiki nyongsong rahmate Allah. Nyongsong napa rahmate? Kulo buktekno gini kulo, tiang-tiang sugih sing mantan wong melarat, nek eling melarate kancane ra tau disatekno. Mergo dhisik dhuwit aji cah saiki nek dhuwit aja ngawur. Yo repot wong sekelilinge yo. Akhire mobil diubah dhewe, wedhus dingon dhewe. Lah ape barokah wong liya piye wong kabeh dilakoni. Jare alasane, aku eling dhisik mangan iku angel. Wong sing ape wong sugih ngawur sithik-sithik lali ku papoh iku lho. Ketemu rene to gak dhuwit. Hari punya ate glekane semokane sono bengak-bengok kan rame kan donya iku dadi. Yo kaya mahasiswa sing tahu-tahu pacaran bareng nyai kuwi dhewe. Misalnya kon briefing, oh ini kuliah tenanan jaman pacaran iku ganggu kuliah. Wan drame. Akhirnya wali murid seneng wong iki payu cocok kandhane wis ngono ae. Sementing aja krungu mantane. Wah gitu, era barang apik udah di syariat ila yaumil kiamah eling-eling ngene. Kullu kalamin yabruzu wa alaihi kiswatul qalbi alladhi minhu barasa. Kullu kalamin de saben-saben kalam iku yabruzu iku bakal tumawa apa kalam, berfungsi apa kalam waqah. Maksudnya wakaf fil qalbi lho. Cara mriki ndak ana napa tumancep teng ati. Dadi barusan manane muncul sing tumancep teng ati. Walaihi lan hali ing atase kalam kiswatul qalbi utawi ana pepaese ati. Ala dikang minhu saking qalb utawa minhu kang saking kalam, minhu saking qalbi barusan dadi muncul apa kalam. Dadi omongane wali utawa dawuhe wali dawuhe ulama sing tumancep ning ati, mergo dawuh wau berangkat saka nure ati. Berangkat saka napa nure ati. Jadi misalnya ngeten nggih. Kados Abdul Qadir Jilani ku wali. Imam Ghazali wali. Ning gone bab tobat iku nak ngendikan koyo-koyo ora ana wong zalim. Mergo kabeh di peluang tok rahmate Allah. Tapi ngendikan iki ora krana nganggep sepele maksiat, tapi sangka gemuruh ngakoni jembare rahmate Allah. Sehingga wong nampa adalah kepingine apik. Paham nggih wong nampa adalah kepingine apik. Artinya terus ora disimpulno nyepelekno dosa. Sampeyan tak critani ini gone ikhya ono crita nganti ngeten. Ana wong tukang begal, masyhur tukang begal. Ora ana apike blas. 40 tahun pisan. Jadi begale 40 tahun. Jadi begal 2 tahun wis elek iku pinten? Sampeyan apa to delok ning gone ikhya. 40 tahun dadi begal. Bareng ana Nabi Isa ambek kaum Hawari. Nabi Isa sitok, kaum Hawari gurine sitok. Si bajingan tadi preman spontan. Ih wong kok apike ngono, aku tak mlaku bareng cah nak menontok barokah. Bareng mlaku bareng jejer. Jejer wong Hawari. Wong Hawari ini risi terus mlaku jejer Isa, Nabi Isa. Akhirnya si preman dhewean guri. Tapi dia tahu jejer saking brontone wong apik. Saat itu juga Nabi Isa untuk wahyu ke Allah, ya Isa lias ta'nifal amala. 2 orang ini harus ngawiti amal dari nol. Maksudnya sepundi Gusti. Kaum Hawari santri sing andalan amalin nol, semua keapiane tak habis mergo ujub. Preman iki semua keeleane tak habis mergo tak waduk. Mau saiki padha nole, kandhani wong loro. Tangisan sing. Ayo. Paham ya? Saya gak ero. Entek kabeh pangeran nak ngawur resik. Wong ra mergo kemungkinan ini kowe saiki ping 5 adus ping 5. Sedina adus ping 5 resik, tapi kecemplung ning taek yo langsung rusak. Tapi walian wong sing tukang rusak ngubah sapi teng bendina kena taek diubah pisan yo resik. Jadi pangeran nggih contoh ngono. Kemarau setahun kena udan pisan. Napa? Yo langsung entek. Jadi wong maksiat setahun tobat pisan yo entek, tapi walian ana bendungan jebrol yo entek wae. Kudu ora jelas e. Jadi wong apik yo ora jelas, wong elek. Sing jelas apa namung jembare rahmati Allah Subhanahu wa taala. Lah sing bener kudu yakin wa rahmati wasiat kullasai. Fasaat tubuha lil ladzina yattaqun. Mau ditulis kanggo wong sing takwa. Termasuk takwa ngilangi ujub, ngilangi sok suci, ngilangi sok bener dhewe. Difaham geleng-geleng dadi mulane pentingnya ngaji ngeten iki terus
Kanjeng Nabi malah nak nyontokno wong tobat ku entek ngamek. Ana wong mateni wong 99 kepengin tobat. Takok pendeta dijawab ora iso. Pateni pisan genep. Satu. Takok ulama dijawab wa ma yahulu bainaka bainat tobat. Sing ngalang-alangi tobat itu sapa? Wis tapi kowe saiki duwe tradisi sing elek saiki ngaji. Ngaji lagi 50 plus 1. Jadi ora kabeh utok jenenge malaikat dhisik di teori 50 plus 1. Lah nggih to nggih. Mulane kalau darani kabeh wis terlambat pinter malaikat. Lho nggih to. Buareng wis niat ning ardil hijrah, daerah sing apik, pas tengah-tengah mati. Malaikat Adam kan wis semangat manjen iki bidikan nggih. Napa? Bidikan. Wae ditarik be malaikat Adam, malaikat rahmat. Gak terima ora iku jatahku wong niate ngaji. Dari malaikat Adam ora iki cah bedegasan iki jatahku. Geger. Ya malaikat geger bareng. Bareng geger Allah ngutus Jibril, ya Jibril beri keputusan. Mulane malaikat Jibril harus terpelajar kuwi iso geger piye maksudem. Lha iki ape mondok berarti niate apik. Dari sing malaikat ada ora wong iki nakal. Dari Jibril yukuri wae. Bareng diukuri iku mau 50 plus 1. Iku wis ngliwati 50% saka bumi elek, luwih sak jangka. Malah ra plus 1 plus 50, lho iku nyatane dimenangno. Dipenangno dianggap apik, paham ya? Jadi teori 50 plus 1 itu kuno, paham ya? Nanti kirim tuh hadis nih. Artinya betapa rahmat Allah bolak-balik iku ora kok nunjukno Allah mengabaikan dosane mboten, tapi iku bukti rahmat Allah napa jembar. Tapi yang ngono kuwi aja sok suci mau, nek koyo kasus Hawariyin santri andalan gara-gara ujub langsung ngamali ditarik ambek Allah Subhanahu wa taala. Terus contohnya salah bahaya hati-hati. Lalu kalau suwon nggih sing ngaji teng mriki nek kepengin lomo mumpung jek melarat. Wong sugih lomo iku angel. Lah nek orang sugih medhit aja mbok salahno. Kesunatan wong sugih medhit tak kandhani iki. Perkarane lomo iku angel. Ya contoh gampang ya ten. Ora usah tersinggung gen iki hukum. Misalnya Rukin di duit 100.000, jajakno kancane entek 10.000 biasa betul. Betul. 10.000 terus jajakno kancane atau ngekeki kancane 10.000 biasa betul, biasa kan. Padahal 10.000 sampai 100.000 pirang persen? 10. Saiki Rukin di duit 1 juta. Wani gak jajakno kancane entek 100.000. Wani gak kan? Mulai mikir kan, mergo mentus. Lah saiki nak 10 juta. Wani gak ngekeki kancane 1 juta. Gak wani kan? Nah sak miliar 1 juta meriang. Mana ada konco guru yang meriang. Woi. Mana Kanjeng Nabi nak ono sugih medhit sakjane rada malu. Tapi kadang sugih keliru cangkeme lha iku semari perkara. Lah itu sing dialami salaba. Ngeten nggih wis dialami salaba. Salaba iku kan muarat. Angger bersalam iku melayu. Bersalam melayu. Sesuk Kanjeng Nabi ku janggal. Cung kuwi kok gebar salam kok melayu. Dhisik jenenge gak salah bah. Ya apik lah jenenge. Lakopane hamamatul masjid. Muga bedino jamaah. Niku Kanjeng Nabi kula niku pakaiane mung sitok. Dadi nek kula salat teng mriki bojo kula dereng salat tesih udo. Mungkin nek kula mulai ora bareng udane kena mosom roken. Kena kiai kaya roken repot. Maksudnya ora udo ngono iku lha kan utek kok elek ngono. Walhasil akhirnya suwe-suwe ku matur Kanjeng Nabi ya Rasulullah mosok ngeten terus kula dongakno sugih. Dawuh Rasulullah. Iya, tapi nak menawa apik melarat. Sampai 3 kali akhirnya Nabi nuruti ya kita dongakno sugih. Dongakno sugih mulai wedhusake mulai gak jamaah, suwe-suwe gak Jumatan. Walhasil wedhuse dhekne ku benal jabalen. Wong Arab gak ada gunung-gunung kecil ngoten terus di rumah mun ribuan. Sakjane zaman wedhus 40 ku zakate ra wedhus sitok. Enteng 40 kalung sitok ra enteng. Nak 80 loro. Lah nak 800 piro? Kali dosa kan? Lah nak 1600. Sekawan dosa kan? Wah, lha wedhuse benal jabalan wonten sahabat sing ngitung minimal 6.000 wis hitung dhewe lho. Bareng ditarik iku kliru omong dene. Oleh muni ngene. Wedhus sakmenaki kok mbok jupuk mbok kena Muhammad Rasulullah iku kharat iku jenenge pungli. Iku jenenge napa? Pungli. Allah tersinggung. Mergo nabine diarani pungli, tukang pungli.
Mulane fa'aqobahum nifaqon fi qulubihim ila yaumi yalqau nahu bima akhlafu wa ma wa'aduhu wa bima kanu yakti. Sampai sa'labe dadi asbab nuzule wa minhum man ahada wa la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas. Terus api falamma atahum min fadlihi bakhilu bi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Fa'aqobahum nifaqon fi qulubi ila yaumi yalqona. Ayat iki paling memukul ila yaumi yalqona. Sa'labe dicap pangeran elek nganti sok ben ketemu pangeran. Mergo ngomentari nabi pungli. Lha wong khusyuke ngono tau hamamatul masjid ngomentari Rasulullah pungli. Mergo donya nak wis akeh zakate yo ketok modal. Mulane mumpung sing isih do melarat dhuwit lamat-lamat nang dolomo. Mergo 10% saka dhuwit induk ku abote gak karuan. Mun kula kadang didik 1 juta wis sedekah 100 kok angel tak peksa. Zaman melarat wani, zaman sugih rawani ku teko eleke ngene tak peksa. Merem kan. Kowe mumpung sugih. Murung sugih ku enteng. 100.000 kalung 10.000 wong melarat ku enteng. Tapi nak 1 juta mulai abot. 1 juta kan 100. Nak 10 juta. Nak 100. Kowe wani zaman sugih 100 juta. Aku dhisik salam templek mbek guruku zaman 100.000 10.000. Zaman 1 juta 100.000. Wes saiki dhuwitku 100 juta tak salam templek guru 10 juta. Wani ta ora? Ayo sing ngaji ning kene wani. Nah wis sak miliar. Pungli kok tetep kok. Lah mulane bener dawuh bapak, aja geman wong melarat nyalan wong sugih nak medhit, ora rasane dadi wong sugih. Lah wong melarat senengane ngono, aku mbok sugih lho ora iso. Contone yo sak labah niku. Lan bojo kula sering tak omongi. Kula nu nate melarat zaman ngontrak niku nate di beras mok 2 kilo, tak bagi sekilonan mbek santri. Kula zaman melarat lagi mbek santri. Malah saya iki hampir sugih bojoku sering tak omong, zaman melarat wani ngambek zaman sugih rawan. Ya terus wani bojoku langgar tak omong ngono wis ta. Dadi iman ku tambah gede kudu tambah keren, ojo kok tambah mundur men. Akhire sak labah diarani musang, sak labah iku oh dasar garangan utek elek ya, Bro. Lho tenan Mas. Mun nate kula hitung, dadi kula nak darani Abu Rizal JK itu wong apik tenan. Rumah infak dan zakat di Jakarta itu triliunan uangnya. Gara-gara wong sugih zakat. Terus sampean hitung, misalnya dihitungan gini sebagai zakat tijarah atau emas iku kan 20 miskol. Itu nanti kalau hitung 84 gram. Iya, saya 84 gram. Itu kalau 1 gram itu 300.000, nanti kalau hitung kisarannya itu 25 juta. Kalau dirupiahkan taruh saja sekarang kisarannya bintang 25 juta. 25 juta 2% setengah gitu. Kan 1 jutanya kan 2% setengah gitu. Orang yang mangat sih. Kenapa selawe bu? 1 jutanya kan selawe bu. Nah selawe juta bintang. Selawe peng selawe biro. Bintang 625 kan. Kowe di duit selawe juta sedekah ning masjid misalnya. 625 cek wani lah. Cek wani lah. Tapi nak 250 juta wis biro. 6 juta. Dadi duit tambah duit. Kok 6 juta kena gue tuku carry elek, kena gue modal kan? Wes, rumah ben kowe orang ngritik wong sugih terus. Ini wong akeh orang ngritik wong sugih. Mau pinten nak pinten? Iku nak 250 juta ya. Nah, saiki nak 1 miliar. Pinten? 25 juta. Wah, kerasa kan? Pikirannya kan aku ya dia anak di putu. Iki iso tak gawekno gere kanggo anakku, kanggo putuku latihan gawe toko klontong kan. Zakate wis kena nggo modal kan. Ayo gampang di zakat zaman melarat wis sugih. Gampang zaman melarat. Lah kadang kiai ku katut wong bodho. Sugih wong zakat, wong sugih-sugih ku melarat ra usah, kudune enteng wong. Nah. Lah anak saiki dhuwite 2 miliar. Padahal dhuwit sugih-sugih ning Jakarta ana sing 64 triliun. Iku ono sing zakat 2,5 miliar zakat itu. Wah, aku takon hebat tenan wong kok kuat zakat 2,5 miliar. Ngetokno dhuwit 2,5 miliar kena go modal, go wayah, go tuku entuk. Iku sontok bojo 40 iku cara. Oh iya. Cuma ya sing rasa ya sak dhuwure papat mau. Lah ya nek misale 40 ngrasa dinikah sing papat kan sah lah sing. Ya ono sing pilo, tapi nek dinikah Gus, tapi masalahe 40 berarti sing halal kan. Papat 36 kan sing. Wes saiki ora rasane to dadi wong sugih mbek wong melarat mestine lomo ndi.
Wong santri kula tak contohno le guyu ra barbar. Kowe alumni wis aku santriku, mulai cilik santriku nganti tuwa. Kowe di pitik 5, aku dolan ning ngono nyembelihno sitok iman mboten. Mboten ku sekali pun mboten iman. Iya pancen pitik. Saiki kowe di sapi 5. Aku teko iso ngekeki sitok. Dadi wong melarat iku sok tok wae. Lah yo amalane sura usah wong usah iya kun ghaniyan aw faqiran fa wa aula bima fala tattabi'ul hawa anta adilu. Dadi ukuran adil ora iso. Wala ta'khudkum bihi ma'rafatun fi dinillah. Aku tak kowe agak tau mikir ngene to. Mergo kowe melarat dadi semua berbau melarat mbok belong kok sik. Wong melarat iku yo ono soe. Ayo, kowe di murid alumni di pitik 5, kowe di sebelahno sito, malah kadang pun cuma kali mon tak keno. Mergo pitik. Wah, kula muga sugih napa man tak keno. Saiki sapine 5. Sapine 5 tak jaluk pedete lho ora usah. Ayo, apa meneh anak alpate 5 jaluk sitok. Jajal keri tuwa mok loro. Monggo ibu to mau. Lajar keri tuwa bisa. Mulane mumpung saiki jam larak dulu mau bareng-bareng kene iki. Momen-momen lomo gampang. Mergo cek fakir napa miskin. Kalau nak ngoten paling tak kenang bapak. Bapak niku hebat tenan. Nak mikir hebat. Wong iki lucu kuwi sampai kabudut ya kuwi. Wonten tiyang melarat sowan bapak iki. Iya, bapak senengane kuwi. Kulo nu tiyang melarat iki, poso ngeten iki bertangi subuh terus angon iki. Mungkin jam 8 buruh tiyang majul. Ngoten niku jam kali kaya buruh tandur napa-napa. Enak tiyang sugih. Poso tengok-tengok ning omah ndelok TV ngantuk turu, terus mengke ngantuk neh turu malih. Jadi bapak dikandani. Kowe sing apik nak omong dari bapak. Tak kandhani wong sugih iku poso ya lara. Wong aku ya kenal wong sugih, lha budi. Wong sugih tangi turu ngombe susu kopi. Mbok setengah 7 mangan pecel. Jam 10 mangan rawon. Kok jam 3 mbok nyate opo. Dadi sing ditinggal wae. Nek melarat tak biasa ra mangan. Dadi kowe aja muni ngono, kabeh wong poso iku apik. Masuk berarti ya apa ya biasa mangan terus leren. Lah iya padha wae kowe aja geman kowe ora rasane wong sugih bareng to ben ora rasane. Akhire sing melarat itu ben masuk jebule ya apa ya padha abote kan. Artinya wong sugih poso yang ditinggalkan kan kami turun sudah banyak fasilitas kan, harus dihentikan semua. Wajah saya gitu tobat ya, cuman sering kritik wong sugih medit. Ayo kan jawabin adi pitik 5 tak jaluk sitok oleh toh. 10 tak jaluk sitok oleh. Nak sapi. Mestinya kan ngene, zaman pitik melarate aku lah apa meneh. Sapi saiki aku wis sugih. Dia sapi 10 rak sugih to. Nak sitok 10 juta di sapi 10 gitu. 1 juta berarti kan juga. Mestinya dijaluk kiai ini sitok 10 juta kan enteng ijek 90 juta. Padahal di pitik 5 nilai ini sitok 1.500. Dikene 1.000 karek 400. Mestinya kan abot kan. Tapi orang manusia zaman melarat itu ya tapi apapun keliru Anda jogeman ngomentari agama iki pungli. Lha iku sing dilakukan salah apa? Karena apa darane pungli? Mergo sakwise wedhuse akeh jumlah sing ditarik itu. Wah, akhirnya sahabat bagian zakat kan piro iki kabeh. Itu ratusan sing dadi zakat itu. Ya ikut sekali Nabi ngelirokno, umpama zaman melarat mau 40 zakat sitok kan enteng kan. Saiki wis akeh akumulasi. Mane kaya nek ben ngamal mbek guru, mbek wong tuamu mbok melarat wis kei 50.000, 20.000. Sanggepe matur Gusti niki ketoke cek luwih enteng. Hadza ahwadu wa aisar iki luwih. Engko nek wis ambil ya. Jadi zakat itu 2,5%, nggih sedekah misalnya 10% tok. Pancen abot ya. Mulane kula ora pati wani sugih, angan-angan kok. Nah, tapi nek sing bakat sugih terus no mawon nggih, masalah sing melarat mun kakang malah wong Islam pekung melarat. Cuma nek sing melarat-melarat tak kandhani aja geman ngritik wong sugih medhit. Luwih berat. Wow, kalau zakat wong di dhuwit 20 juta pas niku zakate namung 600 pinten? 625. Tapi nak duwene wis 250 juta. Awal boten. Awal kan? Mau iki go gaji super ra kena. Go gawe gudang guru omah ra kena wis dhuwit modal. Iku nak piro hen? Lah nak duwene 5 miliar. Padahal ning Jakarta ada wong di dhuwit sak triliun.
Nang do gelem zakat masyaallah hebat nang Jakarta hebat takon hebat. Gawak tenan kok. Panitia zakat ya seneng nyatet ya seneng lah. Zakat rugi terus. Spitek wiro. Malas nyatet ya. Bukan nate tak kok melarat kurang ada foto-foto malam foto lihat salat melarat Gus. Mosok korban kudu wedhus lho Gus. Lah piye? Kok badhe korban jago cangkem. Oh niku gara-gara jenengan jare nak ra iso ideal iku ora ideal lah ya tapi jane ati korban ngekeki jago ya wis nang tak kei jago jenengan. Kok tak sebenarnya wedhus paling kowe abot mulane saiki. Sebelum dia eling-eling je. Oh iya aku dipitik loro tak kena Gus Bak sitok. Iku tak enteng tapi nak wedhus loro tak kena sitok apa abot. Mumpung nek wedhus pitik iki tak kena. Dadi tu mancep ajarane. Akhirnya amen tak entuk pitik lah Mas. Repot. Ajaran tak kemandan iki. Wala iya kun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima fala tattabi'ul hawa anta adilu. Dadi jegeman ngukumi wong berdasar sugih melarat wong sugih kok hukumi medhit wong zakat wong sugih yo abot tenan. Man udzina lahu fit ta'bir fuhimat fi masami'il khalqi ibaratuhu. Man desapane wong udzina ku den paringi izin sapa man fit ta'biri ing dalem mulang ing dalem ngredaksekno rahmate Allah. Wong nak ditakdir untuk izin untuk SK sangka Allah pantese mulang fuhimat mongko den fahami fi masami'il khalqi ing dalam pira-pira pendengarane makhluk apa ibaratuhu apa redaksine wong to ibarate wong nak pancen mulangi dikersana Allah omong sak omong dadekno tumancep ning ati lalah wong ya paham tapi nak mulangi ora ikhlas niate macam-macam wis pah-pah nerangno nganti murah-murah wong ya ora paham ngomong apa wae mang niku. Jadi ciri utama wong apik ku ndelalah nak nerangno tumancep ning ati. Man udzina lahu fit ta'bir fuhimat fi masami'il khalqi napa ibaratu. Wajuliyat lan dadi jelas to wajaliat lan dadi jelas sami ini utawa wajuliyat lan dadi jelas dijelasno ilahi maring al khalqu apa isyaratuhu pira-pira isyarae wong ndelalah ngendikan sak ngendikan isyara sak isyara ndadekno wong liya paham ndadekno wong liya kepengin parek ning Allah Subhanahu wa taala wa alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.